Hidup tidak semudah cocote Mario Teguh. Hidup tidak semudah goyangane Inul Daratista. Yo ngene lur, kodrate wong lanang yo kerja, nyambut gawe rekoso, prihatin dinggo sang urapi. Wong lanang yo ora minggur bagusi lo golek rai. Wong lanang ki nafkahi. Nek kowe iki anane minggur bagusi lo golek rai, esuk sak wayah-wayah, Pak. Berasin teh, Pak, susunin teh. Arep apa sih?